Prabu Bama datang terima jroning ati marang Gatotkaca rebutan Larsena Senopati Indra Prasta yang sak Gatotkaca boten saged Rama Dewaji, boten saged. Ingkang pantes minangka dados Senopati Agung negara Ngamarta menika boten Gatotkaca, nanging ingkang putra pun Bama Narakasura. Lah kok malah si Gatotkaca sing dipun pilih kajumenengaken dados Senopati Agung niku nalaripun kados pundi? Kamangka putra Dwarawati luwih sekti timbang anake Arimbi. Kulup Bama Narakasura. Si Gatotkaca anggone diwisuda dadi Senopati Agung negara Ngamarta kuwi mau ora ampyak awur-awur, nanging kabeh mau wis antuk idi palilah saka para pepunden lan disengkuyung kelawan kabeh para bebrayan agung. Kabeh para kawula swaraning rakyat wis padha sarujuk mbok menawa si Gatotkaca kang kadadekake dadi Senopati Agung Nger Bama boten idep, boten peduli. Ingkang baku kula boten condong Bama ora rumaja yen to si Gatotkaca ingkang kadadosaken minangka Senopati Agung wonten ing Praja Ngamarta. Mila sowan kula wonten jengandika Kanjeng Rama Prabu Bathara Kresna. Kula namung nyuwun senjata pitulungan. Kados pundi cara paduka? Kados pundi reka daya paduka? Amrih kang putra anak paduka Bama Narakasura saged dados Senopati Agung.
ngudari tyasriwut Urawati rawat wawahati wedi lamun kauningan mring sang hambek ngumaladi tanwandi pinardi bloko kacorenan kang hambek juti anakku bocah bagus, anakku bocah sigit, bocah jentara ngger Bomanara Kasura. Sumurupa mbok menawa dina sakmengko dewa bakal matedhakake kanugrahan. Dewa bakal nurunake kanugrahan mau wujute Wahyu Senopati. Wahyu Senopati kuwi mau winastan Wahyu Topengwaja. Wis kinodrat ing jagat pinesti ing widi pinurba ing dewa. Mbok menawa sapa kang kecondhokan utawa sapa kang ngentukake Wahyu Topengwaja ya Wahyuning Senopati iki mau kang bakal sinengkakake aluhur jinejer dadi Senopati Agung mapan ana ing praja Ngamarta kene. Kamangka dina sakmengko calon Senopati Agung adimu si Gatotkaca lagi nandhang raga. Tegese Gatotkaca sakmengko lagi lara. Madal saliring usada. Ya kanthi perkara iki anjalari bingung bilung-lunganing pepundhenmu para Pandhawa Bama Gatotkaca lara. Pancen bener. Lah dalah. Seno karata mrehtar tantuning utama titi tetep dadi pangubahaning ladalah ya. Gatotkaca nandhang raga Dewaji. Pancen bener kaya mangkono Bama. Ladalah. Tegesipun sampun dados sasmitaning Gusti, mbok menawi alam menika mboten condhong karo si Gatotkaca. Sampun cetha ngeglo kang tanpa warana bilih Gatotkaca menika mboten kedrajatan dados senopati. Tumrap Wahyu Senopati ugi winastan Wahyu Topengwaja kala wau. Tumrap Wahyu Senopati utawi Wahyu Topengwaja kula pasrahaken dhateng Paduka Kanjeng Rama Dewaji. Kados pundi egoh pratikel Paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Supados keng putra kula pun Bomanara Kasura ingkang saged hanggayuh wujudipun Wahyu Topengwaja kala wau. Satemah kula saged dados Senopati Agung mapan wonten ing negara Ngamarta.
sanesi Gatotkaca wonten paribasan anak polah bapa kepradah menawi boten jengandika pinangkani panyuwunipun Kang putra kula pun Bama negara Dwarawati mriki badhe kula biyuki batang sayuta. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Ana tetembungan anak polah bapa kepradah. Ketang gedene tresnaku marang anakku Bama Narakasura. Ya. Ya to ya. Bakal tak budidayake murih Wahyu Senopati utawa Topeng Waja bisa cumondhok marang jeneng sira anakku Bama Narakasura. Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna bakal munggah ana kahyangan Suralaya nyadang sarta nyadong tumuruning wahyu Topeng Waja wahyuning Senopati. Muga-muga apa kang dadi sedyane anakku bisa kasembadan ya Bama. Kapan nyoto saya tidak tangkap purba dening manungsa ya
Iki Prabu Godayitma sukmane Prabu Dasamuka biyen. Wah! Woi! Kakang Bomo. Yaksa Gora Rupa ore sedeng nalendra yaksa halalaku kang malwalya ingkang gambira marang ngise siyung metu Prabawa Gora mawali lesus aprake
tempo latiala bojleng iblis laknat kece wali kece sadat setan wali kobra kang dak sawang sing sowan iki kaya Kakang Boma Narakasura saka negara Traju Tresna padha becik sak tekamu ya Kang adiku Yayi Godayitma ya wilujeng niskala lakuku taklimku wae katura Yayi iya Kakang wis ndak tampa Janur Gunung Kadingaren kowe prapta ana kene katon sumengko pengawak bajra kang mawa gita kang amengku gati mangkene Yayi aku bakal takon marang Si Adi Godayitma takon babakan apa Kakang ngene ing ripalungguhan iki apa jeneng sira Yayi Godayitma isih kepengin ngrabi titise Dewi Widawati. Oh latiala, ngono kok dadak ditakokke to Kang. Urip atiku iki sing tak ajab ya mung Widawati. Kowe ngerti prasetyaning atiku to Kang? Aku iki yen ora karo Widawati luwung ora. Apa mangkono Yayi Godayitma? Kuwi tenan Kang. Godayitma piye? Sumurupa ya Di. Yen Si Adi tetep ngoyak lawan titis Widawati, bejo kemayangan sing dadi uripmu. Krana dina iki titis Widawati lagi cedhak karo aku. Lho, karepe Kakang Boma piye? Titis Widawati dina sakmengko mapan ana ing negara Ngamarta. Mapane ana kasatriyan Madukara, garwane Paman Janaka ya Paman Arjuna. Jenenge Wara Sembadra, kuwi titis Widawati Yayi. Weh ladalah, jebul isih bibekmu dhewe to Kang. Kapara nyata Godayitma. Ya. Yen pancen kaya mengkono, tak jaluke ya Kang. Bibekmu tak rabine. Iya, perkara kok jaluk gampang ketemu mburi nanging kabeh mau ana pitukane Yayi. Apa dalan kang kudu tak tempuh Kakang? Ngene ya Di. Dina sakmengko Si Adi sak biyantuwa kelawan pun Kakang. Carane aku bantu wektu dina iki aku bakal tilik karo adiku Gatotkaca kang lagi lara. Nalikane iki mengko Gatotkaca lena, empakno pramana jatimu. Gatotkaca patenana ya Di. Yen Gatotkaca mati, Janaka bakal bingung. Krana Gatotkaca mono anak mantune Paman Janaka. Ngono Kakang, pancen bener. Yen Janaka bingung, bakale ngenes pikire, yen wis ngenes pikire bakale mati. Sak rampunge Janaka mati, titis Widawati ya kuwi Wara Sembadra bisa dadi kukupane adiku Godayitma. Alatya. Ya. Matur nuwun Kakang. Matur nuwun ya Kakang. Kakang Boma Narakasura sing wis menehi cara kanggo aku supaya aku bisa ngrabi titis Widawati. Jaman Ramayana biyen. Jaman Ramayana nalikane aku isih Dasamuka biyen. Aku ngrabi titis Widawati sing disarirani dening Dewi Rekyan Sinta ora kelakon. Mula wektu dina iki gegayuhanku kudu lakon ya kuwi anggonku kepengin duwe gegayuhan sesandingan karo titis Widawati. Iya, Yayi ya. Yen pancen kaya mengkono, pun Kakang ndak jaluk pamit ya Di. Ya Kakang.
Mengko ngenteni lenane bocah Pringgondani si Gatotkaca. Janji Gatotkaca Lena bakal tak arah patine. Sisan gawe aku bakal gawe geger, gawe gendra, gawe kisruh para satriya tanah Jawa. Kanthi cara iki muga-muga kasembatan aku sesandingan kelawan Titis Witawati ya Kakang. Oh.
Wah, eh. Wah, oi. Ah, Ayo, sing semangat ben tahun ngarep ditanggap karo Pak Lukman neh. Iku saknyatane Kunjang seret winangun Wonder monaluri Rineko Yumi Rinanggo Gerangan Berasakan Miarasi Amre Sasilenan Kaplong Waping jalan Suge-suge Anuju Brahma bangkit Mandek Tangi Rama Sindang Saya langgeng Sumandring Wong ilahing sekaring dawana langgeng ulun waspadakake kaya Kresna kang prapta ana ngarsa ulun ana parigawe apa kok katon sumengko pengawak bajra lakumu Kresna nuninggih Hyang Adipukulun sedyaning kayun dinten sakmangke namung badhe nyuwun utawi nyadang tumurunipun Wahyu Topeng Waja utawi wahyuning Senopati kagem nyenopateni dhateng para Pandhawa benjang tumapakipun perang agung Baratayuda Jaya Binangun. Iya ya Nggih Kresna, kita nyuwun tumruning Wahyu Senopati pancen ora luput. Wektu dina iki Wahyu Topeng Waja utawa Wahyu Senopati cumandha ana kahyangan Suralaya.
Anane wahyu kuwi mau durung ndak turunke merga Gatotkaca durung jangkep sangune anggone dadi senopati. Krana Gatotkaca isih nandhang raga. Lah sak mengko wahyu senopati bakal ndak turunke marang Gatotkaca lumantar asta kita Kresna. Lho nggih. Kula trimah senadyan namung dapur lelantaran Bukulun. Ya Ngger Kresna. Mara gage tampanana iki wahyu topeng waja wahyuning senopati. Mara coba enggal wulungna marang si Gatotkaca ya Kresna. Sabantuk wahyune ngalah Giya dumilah mangulah ilmu bangkit mikat oreh mangukut kukutaning jiwa anggo yen mangkono patut sinebut wong sepuh lire sepuh sepi hawa awas ora-orane ngatunggil wis ndak pasrahke marang kita Kresna mara gage wahyu topeng waja wahyu senopati enggal wenehna marang Gatotkaca nyuwun pamit Pukulun aja ninggal duga lan prayoga ya Kresna. Nata Kresna lan Handika duh nyanyi Prabu Hayuwa Hayuwa Prabu Sungkaweng Tias mulat soleh arinira Pukulun aku sing rawuh Pukulun. Lagi cawawan sabda rekang sumewa gegering pasewakan kathah samyane areku Simbah Guru aja kaget. Aku Bambang Wisanggeni sing teka Pukulun. Wisanggeni katon sumengko prapta kita Wisanggeni kang prapta munggah ana kayangan. Ana parigawe apa ngger bocah bagus ngene. Wigatiku sowan ana kene Wisanggeni mung bakal takon. Takon babakan apa bocah bagus? Iki mau Simbah Guru kedayowan sapa? Kedayowan uwakmu Nata Ndwarawati Prabu Kresna. Perlune apa? Njaluk tumuruning wahyu topeng waja ya wahyuning senopati. Kanggo sapa? Kanggo kakang kita Gatotkaca ing Pringgondani. Wah la iki. Ya simbah wenehke wahyune mau, ya ndak wulungake Wisanggeni. Weh lah kujurane.
Wahyu kok dipadake barang diwulang-wulungke sakarepe dhewe. Walah Mbah Guru, Mbah Guru. Ing atase panjenenganmu ki pimpinane para dewa ning kok grusa-grusu kepiye to? Janjane ning kene iki dewane ya akeh, ning kok wis ora awas sing dadi panggraitane. Ing atase Simbah Guru, Simbah Narada lan dewa-dewa liyane do ora tanggap apa ta wigatine Siwa Kresna anggone njaluk Wahyu Topeng Waja iki mau. Sing jarene diwenehke Kakang Gatut. Walah, Mbah, apa Simbah Guru ora pirsa to? Lho, pirsa babakan apa wisanggeni? Walah iki. Dewa tek owah-kowah iki piye to iki? Sumurupa ya, Mbah. Wektu dina iki Siwa Kresna ditangisi karo anake lanang Kakang Boma. Sing perlune bakal kepengin ngalap tumruning Wahyu Topeng Waja. Minangka sarana dadi senopati agung ana negara Ngamarta. Kamangka selawase iki Kakang Boma babar pisan ora tau duwe lelabuhan marang para Pandhawa. Isine mung omak ngamuk turut dalan ning lelabuhane babar pisan durung nate dirasake karo kawula cilik. Dadi cekak cukupe dewa sak kayangan ning kene iki mau gur diapusi karo Ratu Ndwarawati. Sing jarene Wahyu bakal diwenehke Kakang Gatut, nanging sejatine bakal diwenehke marang anake dhewe Kakang Boma Narakasura. Lah dalah. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Kakang Narada kepripun nasibipun Wahyu Senopati ingkang sampun kula paringaken dumateng Nata Ndwarawati Prabu Kresna menika, Kakang. Lah dalah. Pragenjang Pak Pong di negara wong kali codhengetan niline. Jebule para dewa telek dibungkusi mripate dewa melek padha diapusi. Diapusi Ratu Ndwarawati Prabu Kresna ora krasa babar pisan. Ya, ning kene aku ora arep nyalahke sapa-sapa. Jer kabeh mau salahe para dewa. Banjur prayogane kepiye wisanggeni? Wis pasrahno aku wae, Mbah. Pasrahno aku wae. Tak tututane Siwa Kresna, tak jaluke Wahyu Senopati. Aku njaluk pamit. Ati-ati wisanggeni. Haritaning satriya linuh kang maradi mring kautaman pan pegat mring pangestine iki anakku bocah bagus
kang ngendhek lakunipun wa ing Dwaramati. Aja kaget ya wa. Wisanggeni kang ngendhek marang lakumu. Awit wektu iki aku duwe perlu sithik karo Siwa Kresna. Perlu apa nggir Wisanggeni mara enggal matura. Wangsulana kanthi jujur ya wa. Iki mau Wa Kresna bubar saka ngendi lan arep menyang ngendi? Wangsulana. Wisanggeni pun wa saka Dwaramati bakal tumuju ana ing Pringgondani. Sak perlu niliki kakangmu Gatotkaca kang lagi lara. Alah prek. Ndak percaya aku. Saka Dwarawati apa saka Kayangan? Saka Dwarawati, nggir. Dwarawati apa Kayangan? Saka Dwarawati Wisanggeni. Yen Siwa Kresna ora jujur, ora bloko, iki engko kelakon ana ratu ora kajen lho, wa. Aja dikira Wisanggeni bocah wingi sore rawani. Yen Siwa mapan ana bebener ya tak ajeni. Ning nadyanto Siwa Kresna ki ratu ana ing Dwarawati, titise Bathara Wisnu. Ning nek tumindake luput, aku bocah nom sing wajib ngelingke wa. Tonyo raimu apa piye? Kosik to kosik. Kok kowe njur nutuh karo uwakmu Dwaramati? Iki ketemu pirang perkara. Ayo ngaku luwih dhisik. Saka Kayangan to iki mau? Ya pancen bener. Saka Kayangan Dwarawati nyang Kayangan lagi iki mengko bakal nyang Pringgondani. Ya ta ya ngono ya oleh. Pitakonku sak banjure. Siwa Kresna sowan ana Kayangan njaluk lawan pukulun Bathara Guru apa wa? Siwa Kresna nggawa apa? Aku ora nggawa apa-apa kok nggir. Lanjur Wahyu Topeng Waja ki kok anggap apa to wa? Ayo. Aja kriyap-kriyip. Jane Kresna dina iki lagi mlinger kiblate apa piye to ki? Ayo kok wenehke aku apa ora? Kene wahyune tak jaluk. Wahyu Topeng Waja gawanan kene wa. Wisanggeni piye? Wahyu Topeng Waja Mahyu Senopati tak gondeli. Wo lah dalah ra kena digawe becik jotos cangkemmu kowe. Wela dalah Wisanggeni murang tata. Bocah wingi sore wani nepak mbun-bunane wong tuwa. He Wisanggeni. Kepeksa aku tega karo kowe sawangen apa sing katon? Dikandani apik-apik lah kok malah adol sulapan. Rumangsane yen dadi gedhi ngono kuwi aku gumun apa piye? Kasekten kok dienggo haji mumpung. Lagi iso sak jurus wis iso mecahi bata turut dalan. Terus ngerampok Indomaret ngono kowe. Wa, sawangen Wisanggeni. Sing iso dadi gedhe ki ora mung kowe wae.
Weh, ladalah. Lagi sore wis ngejak gobyos keringet kowe. Disumbutke karo biayane. Oh iya. Hei, ta. Hei. Do. Ah. Do. Do. Ayo bangga kowe saiki. Wujute Wahyu Topeng Waja wis tak regem. Aku ngerti Wahyu iki bakal kok wenehke anakmu ya kuwi Kakang Bomo. Ya to? Ning ngerti ya wa. Wahyu kuwi ora iso dioyak. Ning Wahyu kuwi bakale marani dhewe. Hah? Apa-apa ki yen dioyak bakale mlayu siji Wahyu loro wong wedok ki ngono kuwi. Ning biasane nek diumbar ngono malah mapan-mapan dhewe. Wahyu lho ki Wahyu. Sawangen Wahyu Senopati iki bakale tak guwang. Kareben Wahyune milih dhewe. Kakang Gatot apa Kakang Bomo sing menang ngentuke Wahyu Senopati iki? Datan ngawruhi kang tekane tanpa sangkan Sanejo wantang bakari Saraswati sayekti rendayani mengkarisa Daya alam menang
leng-leng ora miyaning kang sasongko gumenyar mangrengga urming puri mahanggen tanpa siring halap nikang omah mas lir nguruging langit teken sarwa manik anakku bocah bagus, anakku bocah gagah Gatotkaca, warasaya nggir, iki pun ibu Arimbi kulup, kowe aja mung meneng wae ndang Maria Yonang, muspra tanpa guna ibumu ngerti padange jagat, lamun to ngerti anake lanang ora iso nglawat. Gatotkaca ndang waras Yonang. Wah, Arimbi, ora sah nangis wae. Kamangka ya ora kurang-kurang anggonku golek tombo kanggo warase anakku Gatot. Nyatane nganti tekan seprene durung mari. Mula tak jaluk Arimbi, sabaro, sareya aja nangis wae. Warasaya nggih kulup Gatotkaca. Kakang Mbok Arimbi, kula suwun ampun ngantos hanglangut nemoni kahanan menika. Sumangga langkung prayogi ndedonga marang Gusti ingkang Maha Agung. Murih keng putra Gatotkaca enggal waluya jati-jati temah nirmala. Tobat. Ora maido kok, Den. Wong tuwa kok ngerti anake lara niku atine susah niku ora maido. Mila tresnane wong tuwa teng anak niku ora winates.
Pancen bener ngendikane para pinter, para sarjana ingkang sujaning budi. Wong tuwa karo anak kuwi ngibarate kaya mripat lan jempolan sikil. Jempol sikil iku ibarate anak, mripat kuwi ibarate wong tuwa. Yen jempol sikil niku kesandung, mripat niku melu mbrebes mili kok, Den. Wah iya, Deng Truk ya. Heeh. Ning ora ana ya, Mas ya. Mripat keculek jempol sikil melu nekuk-nekuk. Ora ana. Ora ana, mula kuwi dadi anak kuwi ora entuk wani karo wong tuwa, luwih-luwih wong tuwa wadon kuwi malati tenan, Gong. Oh ngono. Ha iya. Kakang Mbok Yayi Janaka kepiye? Prayoginipun kula aturi nadhar kemawon. Sinten ngertos kanthi nadhar menika badhe andayani waluyane kang putrapun Gatotkaca. Anakku bocah bagus warasa yonang. Gatotkaca mengko yen kowe kelakon waras, bakal ndak gandeng tanganmu ndak ajak sowan ana pertapan Saptawarga. Bebarengan eyangmu wiyasa ngunjukake rasa syukur ana pertapan Saptawarga. Saya nambahi asreping swasana Kakang Mas Werkudara. Jlamprong piye? Monggo kula aturi nadhar Kakang Mas. Aja dadi atimu. Sakjeke urip Werkudara ora nate nadhar. Sakjeke urip Werkudara Bimasena babar pisan ora nate nadhar. Alah padune medhit kuwi. Medhit piye to, Gong? Medhit Ndara Werkudara nadhar nek ora gelem. Ngetarani ora gelem kelangan bandane ya, Truk. Ha iya. Aja ngono, wong kuwi watak-wantu solas logo lagak-lagon lagiyane menungso ki dhewe-dhewe, Gong. Alah mbel. Ndara Bima kuwi wis kondang medhite paribasan nyekel banyu ora borot lho, Truk. Apa iya? Nun inggih, menawi mekaten kula ingkang badhe nadhar Kakang Mas. Ya nadharo. Gatotkaca, yen to kowe kelakon maluya jati-jati temah nirmala, pamanmu Janaka bakal nadhar ngluwari sesajen upacara syukur kelawan kabeh para kawula ing negara Ngamarta. Gatotkaca marasa ya nggih. Menapa dipun keparengaken kula tumut nadhar, Den? Iya Petruk ndak wenangake. Ndara Gatut enggal waras nggih, Den. Menawi Ndara Gatut waras, badhe kula tanggapaken wayang 7 dina 7 bengi tanpa pedhot tanpa leren. Menapa dipun keparengaken kula nggih tumut melu-melu nadhar, Ndara? Iya Bagong nadhara. Anu Ndara Gatut ndang waras nggih, Den. Nek Ndara Gatut waras kula nadhar badhe ngemis. Oh, nadhar elek kuwi ora. Nadhar sing penting kan ora medhit kaya Ndara Werkudara. Ayo nadhar ngemis lho elek men to, Gong. Ben beda karo kancane, ben beda. Ayo. Janaka, wonten dawuh tinimbalan Kakang Mas. Iya. Yen pancen kaya mengkono aku ya bakal melu nadhar. Werkudara nadhar, besok yen Gatotkaca waras, aku bakal ngampleng dase Bagong. Oh, tangkisno masane. Kene kulino wong dalan e. Jan rumangsaku kak. Kang, rumangsaku wis mau jarak kae. Anakku ngger Gatotkaca. Aja mbebidhong atine wong tuwa ya Li. Ndang warasa kulup Gatotkaca supaya ibumu atine bungah ya Li. Permara reh mangosomya ngambreng. Kadi karonaning kaswasih ring marga Hamalatgung. Ari sang gandha mastrat maca leng-leng lalu manguladi. Surya mangrangsang wayah, surya mangrangsang wayah. Umyus hamara wayah hanto. Permara reh mangusomya ngambreng. Kati karonaning kasuwasih randaning kalapa wong kene
Premara reh mangusum yung ambengan Kati karonaning kaswase Orang marga hamatung laguning lekas lugi tolino ding itu ramane tole saya kaptunggal bareng hamba mering ora pangling Sitijaya Buma sing sowan ana wigati apa Buma Amit pasang kaliman tabik pisowanan kula sinabeta ing ilodune dumawaing tawang towang pisowanan kula sinabeta ing ilodune dumawaing tawang towang paman Werkudara lan Bibi Arimbi nyuwun sewu sampun kagiat sajroning manah mbok bilih sowanipun Buma ing pringgondane menika kula kepengin tilik adi kula manut kabar ingkang sumebar pawarta ingkang warata Gatotkaca adi kula sakmenika nandhang ruga sareng kula tak yenaken wonten mriki tinemune jebul kabar menika kabar ingkang leres banjur saiki bapakmu Kresna ana ngendi Buma ing ripalenggan sakmangke Kang Rama taksih pados usada kagem maluyane Yayi Gatotkaca syukur bagi sewu yen bapakmu isih kelingan karo Gatot Yayi Gatotkaca enggal waras Yudi iki aku kakangmu Bama Narakasura ing Trajutresna kang wis sowan Yayi waras Yudi jare sak calon senopati kok lara iki kepiye ayo tangi hayo enggal waras yen Siadi wis waras bakal tak kanthi adu kaprawiran to sing balung ngleting kulit olah kadigdayan Gatotkaca ngadeka sing jejeg Yayi lenglenging driya mangu mangun gong kanduhan rimang lir leno tanpa kehanin lir leno tanpa kanin yen tamtulusa mengko sang Hyang Utama lah ing kono to wau banter panantange Risang Bama ratu ing Trajutresna ingkang asung sesumbar ing satriya Pringgondani parandene Gatotkaca amung kendel kewala datan mobah datan musik dumadakan ing akasa ana cahya manter sak sada lanang kang manjing ana badane Raden Gatotkaca tuhu menika wujudipun Wahyu Topeng Waja Gya manunggal dadi lan waluyane satriya Pringgondani
Gatotkaca. Kowe waras yer. Anakku bocah bagus Gatotkaca kowe wis waras kulup. Iki mau tambane apa? Kowe kok iso waras? Kula inggih mboten mangertos Kanjeng Rama. Ngertos-ngertos sampun pulih ingkang dados otot bebayu kula. Wah, syukur bagi 1000 kowe wis waras. Banjur sapa iki mau sing golek tombo? Pun Kakang ing Dwarawati sing nambani Yayi. Ora. Liteng Kresna kakangku piye? Pun Kakang sing ngusadani Yayi. Kanthi lantaran tumuruning wahyu topeng waja Werkudara. Wah, ngaturke panuwun sing tanpa upama. Awit saka Kresna kakangku kang wis dadi sarana Gatotkaca bisa waluya jati-jati temah nirmala. Ngaturaken gunging panuwun Wandwaramati. Iya Gatotkaca. Wahyu topeng waja tak jaluk saka pukulan Bathara Guru. Nuli tak uncalne mrene rene kabeh iki wis dadi kodrate mbok menawa wahyu topeng waja iki sing dadi jodhone anakmu Gatotkaca. Dadi cekak cukupe pun Kakang Dwarawati sing ngusadani Werkudara aja percaya. Gelut neh apa piye? Tak tendasmu kowe. Lah kok iso-isone we goroh lho? Hah? Tak jaluk Siwa Werkudara aja percaya ya, Wa. Pancen bener Wa Kresna sing jaluk wahyu topeng waja saka pukulan Bathara Guru. Nanging sediane arep diwenehke Kakang Bama. Ayo aja plentas-plentus matamu kowe. Wa Kresna ngakoni luput apa ora? Yen ora ngakoni kelakon ratu tak nggo keset ndase. Oh kuwi sanggeni aja kula. Aku ngakoni luput Werkudara. Piye? Aku njaluk pangapura ya dipun Kakang Goroh. Wa Werkudara, Wis anggeni piye? iki mau wahyu topeng waja tak uncalne mergo aku rebutan karo Siwa Kresna. Manjing ana badane Kakang Gatot satemah dadi lan warase. Saiki aku bakal takon karo Siwa Kresna sebabe apa kok tumindake Siwa Kresna nganti kaya mengkono. Wis anggeni kabeh iki bisa dumadi krana aku tinangisan anakku Bama sing kepengin dadi Senopati Agung negara Ngamarta. Amarga sapa wae sing kecondhokan wahyu Senopati ya iku sing bakal dadi Senopati. Wo, Kakang Bama pengen dadi Senopati. Iya wis anggeni. Aku kepengin ngatonake labuh dharmaku marang pepunden Pandhawa. Ya ora apa-apa, saiki didu wae. Karepe wis anggeni piye? Ana alun-alun Praja Pringgondani digaweke blabar kangen Banget Cilencang. Perang tanding antaraning Kakang Gatot karo Kakang Bama. Sapa sing unggul ya kuwi sing bakal diwisuda dadi senopati. Nanging ana syarate. Apa syarate wis anggeni? Sadroning perang tanding ora kena direwangi sapa-sapa. Piye? Wani apa ora Kakang Bama? Wani wae. Tak enteni ning jaba.
nambah-nambahi gawean. Awak kesel pikiranmu metok malah kon gelut. Kene iki wis awake kesel suwi ora kambun wong wedok. Lho wani apa ora? Iki totoane Senopati lho ya. Wis ora usah dadak macem-macem, enggal tata-tata. Pangestune wong tuwa sing dijaluk. Paman Werkudara ora usah melu jumang Kakang sarta Kumerembyah, kabeh sing ngatur wis anggeni. Ya aku manut. Petruk, dalem Ndara. Kowe bantu aku ya. Waduh. Ganton iki. Iki mengko yen ana sing iwang-iwangan kandhakno aku, laporne aku. Kowe niki ngestaken dawuh, Den. Wah, Panitia terus awake dhewe. Ha iya panitia. Njaluk digaene kaos. Ora usah Bapak. Lho ndang-ndang iki biaya. ora usah dadak slometan enggal samatakno inggih ngestaken dawuh Ndara. Wis tak kira kabeh wis samakta ing gati sawigoing diri Paman Werkudara. Sapa wae sing kajumenengake minangka dadi Senopati bisa amimbuhi katentremen negara Ngamarta ya Paman Werkudara. Iya wis anggene ngestoke dawuhmu. Gandannya sekar kehadung.